hatiku sawarku, sholatku terburu-buru, nikmatmu beribu-ribu. Terusnya gue aku terus sulari gitu bu. Orang betul barokah, amin Allah. Itu sebelum nikmati Gusti. Wah, tentu mulai eling kok. Jadi kan eling, kalau ada salah istighfar, mulai paling apik wiridan yang paling baik nopo. Bar salat istighfar njaluk oh, bariku baru istighfar, maca pagri awak, Quran maca Fatihah, maca ayat. Bariku to maca subhanallah alhamdulillah Allah. Bariku dikir la ilaha illallah. Oh, niki kok iso meniki jenengan eling dosa, eling dan jaluk ngapura. Mergo napa urip iki yo mung jam-jaman iki teko ngaji iso proses siaran. Ya mati bare iso proses siaran. Mulane dulur aja nganut belah. Bareng-bareng esok dijuga Allah Ta'ala muga-muga husnul khatimah. Ngaji urip ana watese mula endi salah ndang kakinan apa Bu? Nyuwun Kanjeng Nabi niku lho. Apa nglakoni sing elek balik lakoni sing sing saya rotonjo rawani elek mergo eling bakale ora ana besok diterno tong disekno karo ngamali disekno tang jadi ana wong mati iku sing mabet kok saya ojo kok takone loro sare napa awon nek ana sing ora salut ngono ta kok sing ora apane Muhammad apa iki nek sepura kabeh. Iki pokoke jenengan lazim berbijaluk nongan pura mergo persukses jenengan ning kene akan bisa mangke nalika sowan dhateng Gusti. Mulane jenengan sakniki jenengan kok napa sedekah besok eling bakal disendakaken. Mulane koyo mumpung jenengan dereng kerawuan malaikat juru. Kalau nek wis ana ngeten iki, mengeti Maulid Rasul satu harapan besok iso lakoni Nabi. Wau napa? Eling Allah mulai dengan bismillah simane. Eling Allah mulai mulai salat sik lakoni salat, bar salat bismillah. Jenengan berampung kira-kira gak sesuai perintahe elek omongane dan gagenan jaluk siang malam aku abaikan kewajiban seakan hidup ini terus kekal abadi hidup rumahan enak terus nonton kok malah enak terus mentelangi alhamdulillah ilahi wa inna ilahi raji'un. Selajenge keneling Allah selalu eling Allah jenengan nek ngantek mengucapkan janji kaya insya ora kono tuku apa tak ngono. Ora jenengan iki disiapno bakal kaya pundi. Supaya jenengan laku kula sing ning foto. Tadi ada warisan ya. Sing apik arep ngomong ngene bukan apa. Balane malah bukan warisan ya. Sing ngene iki kan rebutan tadi kan ngono malah. Bukan jajan gitu. Sing neng kuburan padha tangisan sing neng leteh rebutan warisan rebutan
tadikan warisan diobano atine untuk selalu dzikrullah la ilaha illallah. Wong nek sono ngeten iki kepenak. Mula sholat dibawa kemana-mana, bar sholat eling Gusti Allah niki wau. Nek niki mengke harapan sing nyata, hidup bahagia, cinta yang utama, bertemu Rasulullah, mangke ning swargane Gusti. Muga-muga keturutan sedaya, amin Allahumma. Amin Allahumma. Cara cinta sampai ke jam 5 Bu, waktu ning maghrib sekarang masih memanji maghrib, terus kurang saya nek ngaji niku timbul kakean kurang apa ape. Oleh kurang yosok kon rene meneh. Arep kok dipurna kudu ngaji barang kene. Ngene kula iki muga-muga dadi barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oke, penting napa mau? Ini lari banget di soalnya dipentingke sangune ning kono babagan sehari semalam obahno atine kelawan dzikrullah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ini kakean jenengan kok. Nah, aku ngaji kok saya ku kakean ngomong. Ngaji ku sithik mawon, sing penting cekak aos dilakoni sing sae. Muga-muga jenengan dados tiyang sing subur sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aduh karo sing penyakit waras penyakit. Sing piutang dan lunas utange. Mereka itu gelar kalau dan bisa berturutan bisa gelar kalau sing penting jenengan sedaya yuk berlaku baik dengan siapa saja. Berkor besok jenengan butuhno apa? Tangga tetangga. Wis kadung mujud ngalem. Kan dikai ana cubuke niku, ana dilae. Terus ana ditumpangi napa nika? Oh, terus dibungkus saking napa nika? Nah, nek roh keterangan esuk undang meneh. Ayo ngoten iki, muga manfaat lan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Yassir lana umur jami'atina ya Allah. Umur bina Allahumma sahhil lana ya Allah. Ziyaratal haram wa qabr Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana wa taqabbal sama qara'nahu minal Qur'anil azim wa mahallalna wa mastaghfirna musallaina hadiyatan wasilah wa rahmah nazilah ala ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i hadina wa ahdikum sholli arwahi Allahumma billah Allahumma jibna wal barakah ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya ilahi Allah, jan kabulaken panyunipun jamaah kula sedaya ya Rabb, khususipun panyuwunan sebut ya Pak. Oh ya sih. Afrika Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina mekaten kira langkung kula nyumpang punten kula ada sumur dilada bolehkah Burhanuddin menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insyaallah bisa berjumpa dengan sedulur Burhanuddin Kaliori kembali tentunya masih berpacu dalam mengaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun mugi-mugi saged mbeta manfaat dengan panjenengan sedaya. Lan sedherekipun monggo kita tutup kanthi maca surat Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu bis-sabr. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.